negari untuk kula adine dhewe utari nami kula pun mikeng salindri sing penting aku iso metu karo dirimu. Kowe kuwi disamang saka kaduan Demes, disamang saka cedhak pantes, wiwit pucuk rambut nganti jempol suku, sabar pisan ora mau getek sirine. Rambut kembang bakung, marake ati bingung, mripat damar kangenan muke rasa kasmaran, lambene manggis karengan yen pinuju meso nganggo jiwat, payudara wongok ning katok marake sesek. Kok ngono kuwi apa yo aku bingung ya. Dumawur mangawawur-wurahan pangarane ngajurit gong maguru kongso tetek kaya butul war pandriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu habit arca manik sejatining alam ingkang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku adiku sing banget ndak tresnani Yayi Kumbakarna ana dawuh apa kakang kakang Dasamuka ya kakang Rahwana Raja Mijadimu aku Kumbakarna paman patih Prahasta paman kula wonten dawuh tinimbalan anak angger amiji ingkang pamaning kepatihan kula pun Prahasta marmane Yayi Kumbakarna kang sarta paman Prahasta sun timbali bebasan adoh ndak awet cerak-cerak saya ndak araketake muga yen ora ana babakan ingkang bakal ndak rumpaka marang kowe sakloron ora ana liya ana ing pasewakan agung iki panjenenganing Sun Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja lagi duweni gegayuhan Dasamuka duweni idaman gegayuhanku ora ana liya Dasamuka kepengin ngelar jajahan Rahwana kepengin bakal ngelar jajahan kowe kabeh padha nayukyani apa ora yen to panjenenganing Sun Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja jumeneng ratu amba jajane akeh para raja miwang Narapati sing teluk tumungkul karo Dasamuka iya kakang aku nderek mangayu bagya awit saka niate Koko Prabu anggone bakal angelar jajahan mung wae kakang senadyan to akeh para raja miwang Narapati sing padha teluk tumungkul marang negara Ngalengka iki sak bisa-bisa aja nganti ginebak sarana peperangan awit apa awit para raja Narapati kabeh kuwi mau padha gandrung lawan tembung kerukunan padha gandrung lawan tembung kautaman yen kaya ngono kuwi mung lagi gampang diucapake ana ing pangucap karepmu
para raja lan Narpati emoh perang mergo gandrung karo tembung rukun, gandrung karo tembung kautaman. Ra ngono lho Bung Karno. Iya, Kakang. Tumrape Dasamuka kaya ngono kuwi jenenge ora perwira. Ora kondang, ora kuncara. Kuncaraning ratu kuwi tumrape Dasamuka ratu sing amba jajane. Lar jajan kanthi cara adu ta sing balung kuleting kulit. Maju ketok dadane, mundur ketok kikire. Lanang iki ngono kuwi. Ora malah ketoke apik ning ngarepe. Ketoke apik ning ngarepe ngguri ngrasani elek. Gawe status. Lanang cap apa ngono kuwi? Seneng kowe lanangan ngono kuwi? Mestine ora, Kakang. Mula kuwi. Wis saiki karepe Kakang Dasamuka, karepe Kakang Rahwana-raja arep ngelar jajahan. Banjur negara ngendi sing arep kok bedah? Negara ngendi sing arepe kok nggo tambahan? Anggone Kakang Dasamuka bakal anglar jajan, Kakang. Gusti bakal paring pituduh kuwarna. Buta Pandhawa tata gati saya Indriyak sasara maruta Pawana-pana margana Samirana lan marayang Pancabayu kula ingkang sowan sinten Poh lagi cawawan sabda horeg kang sumewa gegering pasewakan ong kathah samyana arga wonten dwi rada mata pedhot king wantilan saweneh anarga ing ambit pasang Kalimantabik sinabeta ngila-ila duniti nebihna saking siku dendaning Bathara Sinuwun kula ingkang sinuwan paduka sinuwun kawula nok-nok ora pangling ndak waspadakake iki kaya buta loko apa kawula nok-nok nuwun inggih nderek sudi amastani kula pun tenunggoh muka padha becik sak tekamu tenunggoh muka inggih awit kasembuh rekah pangestu paduka Sinuwun Raharja piswaran kula boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu mugi kunjuk sahandhap padha paduka Sinuwun kowe ladyalah ya pangabektimu wis tak tampa gawe lega gambira ya singsun kamuga sakwise satata anggonmu sowan moregal matura apa to wigatine goh muka sowan ana negara ngalengka kene Sinuwun peparenga munjuk atur sowan kula kautus kelawan ingkang raka sinuwun ing Lokapala
kinen ngaturaken nawala kunjuk wonten ngarsa paduka ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Koh muka kula wonten dawuh. Kowe dititipi layang karo Ratu Gustimu. Akang Danapati kinen menehke marang Dasamuka. Lakar kasinggihan dawuh pangandika paduka. Gawa rene layange. Pratone nampi Gusti. Yayi Prabu Dasamuka. Yo Kakang Danapati. Pun Kakang Sri Dana Pati. Yo. Paring eling marang sira. Lho, Kandha konggon ngono ruti. lho. Wartane mana iblis nadya ngelanjakan ngrangsang mring Suralaya. Yayi Prabu mara eling sapa nandung Iblis. bakal mundur wae Setan! Wah. Kakang wis Kakang. Etan-etanan. Prodha montap lir kinetap duka yaya dene pijojo bang mawi ngowengis. Umejot padoning lati netrandit undarandir. Lantang perkara desmalaning rat leketing jagat gelah leng bumi panus maring jajelan suket maring bawana. Yangsat Kakang Danapati. Apa ora ngerti, apa ora kulak pawarta dol pangrungu. Dasamuka ratu ra kuat mambu tantang. Lah kok ngelingke karo Dasamuka. Aja temung Kakang Danapati dewa medhun dampyak-dampyak nggawa gaman bledhek ora bakal bisa mendhake sing dadi niate Dasamuka. Lah kok lak diapure Kakang Danapati ngremehke nantang bedah lokopolo. Bajingan. Minggat kabeh. Minggat. Minggat. Bajingan ra enak iwake. Kurang ajar. Lantang halus karo Dasamuka. Gelem ora gelem ngalengka kudu itu karo Lokamala. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Wasih. Hei, wadya bala ngalengka. Wadya bala ngalengka. Kang ngene sing bengok-bengok ora ngur dalang ngene. Waton lanang nyekel gaman
Raden Mangri sing daging bathok wadahe getih loka para ratake kelawan bumi umrih kang bala lumares Budaling wadya warna-warna busanane saking pramadya abrot busana nira swarane rame gumuro domba ing samudra Hey!
nyung saraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tancarup ong teni rama parana ong waja miyumang bending ungkung aresang Arjuna Patih kang minangka cucu ing Prawadya Bala Ditya Kalaga Lambu wonten dawuh Kyai Patih apa dene kowe Suragati ya wonten dawuh Kyai Patih wis sawetara suwe anggonku lan kowe kabeh nunggu marang tekane Siguh Muka ingkang dinuta sinuwun Prabu Danapati saperlu kirim nawala kang surasane tulis sinuwun Danapati masrahake negara Lokapala sakmutuhe marang Prabu Dasamuka krana sinuwun Danapati banget ngeman marang rasa paseduluran ing pamrih supaya Prabu Dasamuka mendhakake sifat angkara murkane sifat nista budi candala apa maneh kabar sumebar pawarta wis warata manut kabare Mbok Bakul sinambi wara kalamunta ratu Kalengkadiraja ya kuwi si Dasamuka bakal ngrangsang wujude kayangan Suralaya makaten Raden Patih ya pancen bener nanging kula kok nunggu dateng kabaripun Goh Muka kok kula anggraita tangeh kelakone sinuwun Prabu Dasamuka badhe mirengaken menapa ingkang dados pitutur kang sarta pituduhipun sinuwun Prabu Danapati. Maknane kepiye? Goh Lambo. Awit sampun dados lagu lagon lagianipun Ratu Ngalengkadiraja. Prabu Dasamuka menika sampun kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya ing reh kamurkanipun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik duwa piwulang utama ndak kira iki mengko bakale ya kaya mengkono nanging sadurunge pasulayan dumadi prayoga ngenteni luwih dhisik ngenteni tekane Siguh Muka ula ingkang sowan sinuwun mati aku loh iki Goh Muka sing wis bali daleweran sing dadi getihmu kepiye nuwun inggih Kyai Patih kepriye pawartane anggonmu kirim nawala ana ing negara Ngalengkadiraja lah kok dadi gubras getih sing dadi ragamu aduh gagar wigar ambabar wirang Kyai Patih maknane kepiye Prabu Dasamuka pranyata mboten purun anampi menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun nuwun inggih sinuwun ing Lokapala Prabu Danapati nanging malah Prabu Dasamuka badhe adu ta sing balung uleting kulit badhe ngebak peperangan wonten negari Lokapala Kyai Patih lho weh loh edan
sigra cancutku mregut ngembat watang ngrabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti ya jagat ya diwa ya Bathara pranyata ora kena ginawe becik Prabu Dasamuka goh lambo ados pundi Kyai Patih Suragati ados pundi Kyai Patih waliken rasamu kirake wadyabala sak cukupe jangkae dhewe wong-wong negara Ngalengka sigra bala kang tumingal perang campo samya medal liratatit wileting kudu liratatit wileting kudu ong danyuwang gong manguncang niti bincang sangaji mijil Latinyo ngedali wuwus Tresna Surawilaga kaya buta singa regil ing Prabu sandangane sapa iki Warangka Patih Lokapala Banendra aku Banendra pancen bener prajurit segelar sepapan payunge megar kaya jamur barak tumbake nyerangap kowe Jatiangaran sapa wae sing dadi kekasihmu
Temenggung pangkatku Kakesete Ratu Gustiku sinuwun Prabu Dasamuka ya ora Wanaraja bintang samudra aku bintang samudra ya sing mburi wis ki samudra aku mburi dhewe mensen samudra aku bola-bali negarane wong elek jenenge isine nggo romben apa abamu hak bedah lokapala anggepe apa Ratu Gustimu sing jenenge Sidanapati wani ngendhake kang dadi tumindak kang sarta pakartine Ratu Gusti Prabu Dasamuka wis jamak lumrahe wong kuwi ngelingke babakan kabecikan lan kautaman oh redep sing tak golek Ratu Gustimu dudu japuramu sembodo ingkang jinangka arep bedah lokapala kang sarta nemoni Ratu Gusti Kusin Prabu Danapati lamun wis pecah dadane ilang nyawane Banendra edane tanan turah kendel kowe maju kepara ngarsa legane atimu legan golek momongan punuk golek pacangan marangi tatal graja tumpang suh tebyah tatameng sati gaut setakom dosa wae Banendra Dane tanan ngemping lorong gencak pati
wes kat lu et ai wah wah wet wah hey a o wiyo hey a ho kaya het a het a het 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 a a o wasye But hat ha hey waya hey ah ah hey waya hey hey ah Batian mangan jor lagu ning angin kukur hagrane ngarego guru-guru netore kagiri-giri desmalaning rat leketing jagat gelak-gelik bumarus maring jajal sukretaning bawana setan membo manungsa Padyabala negara ngalengka padha gulungen genderamu bangka ana gegaman we Banendra sak cindil-cindil abange 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ibarate wong negara pring aja mbok pilih sing lempeng-lempeng iki diangkele hadep ana Nalendra ngalengka diraja Praputa Samukrah Paraja ora nganti setugel diragulung Lokapala Banendra iki Iya. pangkatmu apa ning Lokapala Patih ah tek watih wenjeng lara ning mripat oh ki Prada tatane di Margot tas wah ambruk le iya ngancep irungmu kowe iya wah biar we hei wah ayo dilane kroco Lokapala ayo ikroyon bajingan we
surogati apa? Goh lambok belah. Yo, diliane. Sapa iki? Begawan Wisnungkara. Apa kowe sing kondang umandange titis Bathara Wisnu kuwi apa piye? Yo, jarine wong-wong pancen kaya mengkono. Sing ketitisan diapur kok jari wong-wonge piye to? Titis Wisnu raine tetek melek. Kowe ayo mendak. Ayo kowe balya ning Alengka. Aja gawe geger mapan ana ing negara Lokapala. Ana paribasan rukun agawe santosa trah agawe bubrak malah dalil. Iki diapure. Wis sing ngelingne Dasamuka. Wis ngelingne Kakang Danapati sing ngelingke Dasamuka supaya anggonku leren tumindang karo murka ngono apa piye? Ayo. Rajute bongkoh kabeh babatan pacing. Yo. Ratu padha ratu, ayo Kakang Danapati ora usah gagas tembung dulur. Ning kene eneke wani apa wedi urip apa mati. Ayo. Wani apa ora? Ayo tak ladeni ngejak pirang dina. Etane jangan banyon sing letak we Kakang Danapati. Aku jane mbleh nganggo pedhangku kaya mentol lak babat gulumu aku ngeman pedhange. Ngeman pedhangku kecipratan geti wong pengecut kaya Danapati. Ayo, ayo ngadeg to ngejak pira atene rawa rontek. Mati dadi pakan gagak batangmu Rahwana Pancasanya. Rawa rontek. Wes.
pamoring suksma sinut maya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Narada ya Kaneka putra ngene iki nek geger aku kami tuaning para dewa sing bingung anggere nek geger mesti kami tuwa sing bingung ngono sing siji Pancasunya sing loro Rawa Soptek lah wis kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba kelawan para dewa kalamentine iki Danapati wis pundhat sing dadi darmane urip ana ing Madyapada awit gedene lelabuhan Danapati marang jagat saisine dina iki Danapati kabanjut mapan ana ing kayangan didadekake dewa mapan ana ing kayangan Suralaya tugase utawa kewajibane ya kuwi kon jaga wujude kembang Dewa Retna wis Danapati ayo wis jagat iya dewa ya Bathara perang tanding iki mau tak itung tak rasak-rasake ora krasa kok ngentekke 7 dina 7 bengi anggonku Bandayuda mungsuh Kakang Danapati aduh kasekten antaraning Pancasunya kelawan Rawa Rontek ya lah kok para dewa ngunggahke Kakang Danapati mbuh ora idep Lokapala bagune dina iki dadi kukubaning Rahwana Lokapala dadi negara jajaning Alengkadiraja. Pak Sawang kae kaya ana gunung. Mapan ana sak mburine negara Lokapala. Gunung kae kok sumunar mawa kekuwung. Kae sajake gunung kae isih kelebu ke bawah perintah ana ing kukuban utawa wilayah Lokapala. Weh, elok men Lokapala. Nek duwe gunung sumunar mawa kekuwung ya dacak paranane apa sing mari sumunar kae Taruna hangutiya sanestara mangka sanguning dumati masuti engkang ron kang akeh gunane bisane semoga kono ing ngarep kaya arep tak rubuhke
ke negara Lokapala. Nanging bareng aku tekan gunung Lokapala, saklebatan aku weruh wanita Sulistya ing warna. Selawase aku urip ngalengka iki kebak wong ayu, nanging kok ora kaya iki. Ketemue kaya lagi saiki. Ora, wong ayu. Aku arep takon karo kowe iki sejatine sapa? Iya Rahwana. Lho, kowe ngerti aku? Ya kowe ratu Ngalengka Diraja Rahwana Raja. Bener. Aku Rahwana Raja Sumurupa. Aku widodari kayangan. Sesilihku Bathari Sriwidawati. Sriwidawati iki kowe? Iya. Layak to layak. Iso ngluluhke atiku sing lagi makantar-kantar. Ning tak kira ora mung aku dhewe. Wis to sapa wonge? Sapa to wonge? Nesu dikaya ngapa nggeruh kaya kenekan iki? Ajur atine edanmu piye? Sak temene Widawati iki mau Lokapala kaya arep tak obong-obonga. Kaya arep remuk-remuk. Tak lebur-lebura ning aku bisa dadi luluh bareng aku weruh karo kowe. Wis saiki api-apian aten. Gandeng kowe wis bisa ngluluhake aku Widawati. Pilihane nggur loro, aku melu kowe apa kowe melu aku? Wis pilihan. Pilihan, rong pilihan. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Kowe njaluk apa? Negara Ngalengka nduk jaluk tak wenehne. Kandha kowe njaluk apa? Rahwana. Piye? Wong jejodhoan kuwi dasare apa? Dasare tresna. Aku tresna karo kowe. Ana ing negara Ngalengka ki tak data. Wong ayu ki jumlahe 5.500. Sing ayu karo manis tak jumlah ana 2.200. Sing ayu manis sedep ana 1.500. Sing ayu manis sedep gemati nggur 550. Ning bareng tak rasak-rasake sing ayu manis sedep gemati sedet kewes kok nggur mlumpuk ning kowe. Kowe tresna karo aku ning aku ora tresna karo kowe. Kowe ngarani aku elek ngono apa piye? Kowe ngarani aku elek kuwi mergo kurang telaten nekmu nyawang. Tinimbang aku dadi jodhone wong angkara murka, luwih becik tak entengake patiku. Wah, ora kena tieman, mati teng aku kowe Widawati. Hei! Aja mlayu. Hei! Obong kowe malah lampus diri, kowe mlebu geni patunan nganti kowe tumekaning pati. Sumpahe Dasamuka, sumpahe Rahwana Raja, aku ora bakal mandeg anggonku ngangklang jagat munggah gunung mudhun jurang. Uripku sak wutuhe bakal tak entekke kanggo goleki kowe Widawati.
bingung kasari yang susah mula aja pada sabrana supaya datang atau citra Podat Marico Rene kinutang-kutang tansah bisa lelati rasa takrama ngayomi yoga susila dadi tempat tulodo iku tak pernah gede paeda kabudayan rindu rasa sekali lagi digawe sak singkat-singkate ya, Truk. Iya. Garap pelakon wis ora saiki wis ngono wae. Pokoke dicuplik sithik-sithik bakune ora ninggal benang merahe. Ngono ya. Alhamdulillah. Ning ya iso tepat waktu ki gara-gara ya. Ya sik angel kae lho Banjaran Sumantri. Ya. Nganti 2:30 lagi gara-gara. Ya sok dibaleni neh diringkes-ringkes ayo. Sing baku ngambali atur menggaris bawahi, nira. Atur kula wonten ing season limbukan kala mau. Ngono ayo. Masih dalam untayan benang merah bersih dusun. Dusun Weru, dusun Bulak Mojo ngaturaken panuwun. Panitia kang sarta sedaya para warga masyarakatipun ingkang boten waleh-waleh ingkang boten jeleh-jeleh nuwun inggih animbali kula sak kanca sanggar seni Astabrata. Ya ayo cedhak kene ya tekan omah ya karo glinding. Karo glinding. Mbak Manuhara aku mau pengen mampir dalem griya mampir gubuk monggo. Mau arep mampir ya. Ya, ing atase awake dhewe isih pinercaya rambah kaping 3 iki wis luar biasa. Isih diparingi wanci, isih diparingi wektu kanggo nyambung tali paseduluran, ngragetake tali silaturahmi. Ya. Tembunge agama piye, Truk? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke sing dadi rezekine. Didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono ya. Saiki leren karo ngaturake tetembangan luwih dhisik ya to. Dadi gara-gara iki nggo ngendoni sediluk. Nggo leren nambekan sediluk sadurunge ngrampungke lakon. Ngono ya. Anu pamundutan ya. Mas Heru ya, jan.